Ing sajroning kelas ana 3 bocah sing wis kental. Bocah kuwi yaiku Kenny, Safa, lan Caca. Bocah telu kuwi lucu lan aktif ning pembelajaran kelas. Safa, Kenny, lan Caca lagi ngumpul ing sak meja ingkang geguyonan bebareng. Woi, Ken, ayo kantin. Ayo kantin. Orang aku, kayak Caca. Gue ngerasa sih Kenny rada aneh. Oh iya, aku yang ngerasa gini ya, Dek. Banyak masalah ya biar dewe. Bos, ayo kantin. Ayo. Iklan-iklan slot wis ngebaki sirahe Kenny. Sing gari bocahe dadi kecanduan lan kelangan akal golek arta dinggo bakal depo. Ken, tugas naik gula, Ken. Iya, Bu. Alhamdulillah cair. Tapi kok ono sing kurang ya? Bi. Duit pun tak iki. Iya, lagi pasang jepo. Nah, itu gak ada nih. Ibu Rayo. Oh, ini sih. Besok gue maling le. Kerja apa we? Bosan, Pak. Lagi dompet dulu. Bosan, Pak, aku. Woi. Piye cak? Wih, nyapu kae. Arep paling ta we? Bosan, Pak. Ala rasa ngelak iki guys ada bukti ni dompet uang kok gowo. Bosan. Ini apa ini? Ini apa ini? Ngeten lho Pak. Dompet kula dimaling sampe bocah niki. Oh iya, tenan kuwi memang. Bosan, Pak. Saya tuh, Pak. Ya iso barang maling iki. Wow, padet dompet kula meneng-meneng. Bosan, Pak. Saya tuh. Wis ayo. Ayo tenang, ayo dijaga hati-hati. Ayo nunggu sih. Kayak ora asik. Ini piye lho Pak Haji mau kejadian ini? Dadi ngene lho Pak. Oh, ngono. Angel iki Pak. Jane nek opo to kan tek ngasih gue wangi nyolong-nyolong ngono kuwi. Jane kowe iki pengen opo? Kalau pengen jepo, Pak. Bosan slot. Mungkin dia punya kata. Gua lah. Lah kowe iki cilik lho, ate wis mainan ngono kuwi. Piye iki mau iso ngasih wae dolanan ngono kuwi? Kalau terpengaruh iklan, Pak. HP. Ya iki ala dolanan HP jane. Wes mending duitnya timbang dulu depo ning slot-slot ngono mending duit ditabung dinggo sekolah. Ya iso golek penggawean sing apik. Iya. Duitnya ya halal. Wes aja dipengen ya. Iya. Apa ning lagi nyolong-nyolong ngono kuwi. Kono kayak salaman kali Mbak Hadi. Yang penting, Pak.
Kalau tak betul dibuat pemerintah lu. Pak, kalau aku belum. Oke, oke. Ada yang kurang ya? Oh, ada yang lebih.